Kula nuwun. Kula nuwun. Nggih, enten apa, Mbak? Niki daleme Bu Ida nggih? Nggih, leres. Enten perlu napa nggih? Niki Bu, kula dari petugas Konoha ajeng survei. Nggih. Ibu dapat bantuan terus nggih? Nggih, Mbak, alhamdulillah, nggih. Oh my god, ini apa kok ngene untuk bantuan no, Bu? Dan niki kula tugas kae masang stiker untuk warga kere. Niki warga kere warga kurang mampu, stikernya nggih ten jendelane jenengan. Nggih. Mbak, stiker apa kuwi? Stiker wong kere. Nggih. Megah aku, Mbak. Stiker ngono. Gak aku pamen ra iso. Tak gelem aku pasang-pasang kaya ngono. Lho pripun to, Bu? Sampeyan bantuan turun. Di stikernya lak gelem, niki stikernya warga kurang kere kurang mampu, Bu. Lah stiker umum kaya ngono kok. Megah aku, Mbak. Aku bedisin karo tanggoku, nek ngerti piye? Ya Allah, Bu, sampean ki asline ki wong sugih, Bu. Emeh gedene koyo ngene. Tapi kok bantuan kok nampa to, Bu? Bu. Bener ya, Mbak, pasangi stiker wae. Omah magrong-magrong, tembok tingkat, kok dipasangi ra gelem. Mbak, saya membutuhkan ki nang kene jek akeh. Kok sampean mah nampa bantuan ki? Kowe ki lho, senane nyamber wae. Sak senengku to. Rezeki kok ditolak. Kowe padune sirik ta mbek aku. Ngomong. Ngapain sirik? Sirik kok bantuan? Aku lho, Mbak, mumpung jek kerja, iso duwe pendapatan dhewe, kebutuhan tak cukupi. Lah ngapain aku sirik tentang bantuan? Iki lho, Mbak, kabeh jek akeh sing membutuhkan. Aku ki ngalah. Kowe ki njaluk diapake ta, Mbak? Mes aku. Sudah, Bu. Ojo tukaran piye? Bubar. Dadah wong kere. Jelek.